Ya. Ayo. Sedaya ora kurbu alpan tok. Ayo Mega, Mbak Anggi, Mbak Niken karo Mbok Desaras. Kepara karo Mbok Bedun karo Bu Tarni karo Bu Liat semeneng kabeh. Kur Lewong ya. Pargoy. Ya, semeneng kabeh. Ya. Adem ora apa-apa ya. Adem ora apa-apa. Sing penting kesane beda. Lah kalau cok. Wah arep neng Pakiwan. Ya ora apa-apa. Ayo Gara yo. Ayo Gara. Gak ora. Wah, dikeplak sirahe tenan. Ayo Kur pitu. Iya. Iya. Tak den, tak den. Iya. Kumbal kambul kumbal kang bagus dadi lagu godo ati minang siang dalu pinter benci waraku kemana-mana hadiah hati samiji yang senantiasa ya apa tau wah lah menika kowe kawaranggone ingkang nembe anu yo nah. Bareng kudu bareng. Sabda panitaraku.
ngoyai segara ratan bisa uloke ayeru kakek Pargoy tak yo Ayo biro sorongan. yo As. Ayo kakek. piye iki mau Kuncung. Ya apik tenan, Kang. Lah ya nyatane Simbah iso jumeneng. Iya. Mbah Sugiono. Iya. Viral ya. Iya. Wis sesuk neh ndak marahi penasaran. Iya. Men penasaran padha penasaran. Iki iso ana sambungane. Iya. Ayo ndongake para punden dalangne saurunge sowan Bapak. Yuk. Khususnya ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi para punden dalang sakno Sumantara Al-Fatihah.